Et mon ami la rose me l'a dit ce matin. Pun boleh dipanggil banget. Muhammad. Amal ibaratnya gambar, tapi hakikatnya ruh adalah ikhlas. Jadi tidak ada yang menjadikan gambar yang bagus kecoba Allah. Hakikatnya ruhnya amal adalah ikhlas. Apa sih ikhlas iku? Ikhlas iku murni. Ikhlas aku, ikhlas saya lepas, ikhlas. Orang semun ikhlas kok ditoleh mana? Berarti cara wong ngising. Nah, ndelok tae ngono lho. Masalah Muhammad. Ikhlas itu apa sih? Murni. Lah, yang namanya murni itu apa? Murni itu tidak ada campur. Ada yang namanya bensin, terus kok ada campurannya minyak tanah. Berarti ini tadi bukan berarti sing dodol ya juga tidak ikhlas. Nek dilebokno nanggone tangki terus mari ngono engko nek disetater paling dadi ngadat. Nah, bagaimana caranya kita itu amal yang ikhlas supaya agar tidak ngadat, Allah yo gak ngambek. Kok Allah kok sok ngambek barang? Isok ngambek. Yang namanya panjenengan ini bentuknya dalam hati panjenengan ini adalah bentuknya dekatnya Allah kepada kita. Karena kita ini adalah bayangannya Allah. Masya Allah Muhammad. Lah, jeroane ikhlas iku ya iku abror. Lah ing dalam rasane ikhlas iku ya iku muqarrab. Nah, ternyata yang namanya ikhlas iku mboten blas atau tidak ada nilainya yang namanya ikhlas. Ya apa iki? Ibaratnya gambar yang tak bernyawa, raga tanpa nyawa, jiwa tanpa busana. Kok dadake ana wong iku mang pas maringi iku mang kaitane ikhlas, koyok ikhlas. Kon tak iki bareng iku mang telangke dino nang omah, dia itu membutuhkan sesuatu yang pernah diberikan kepada orang lain. Waduh, wow, jadi kena ikut aku dewe membutuhkan. Pernah punya pikiran seperti itu? Lah ini seperti raga tanpanya iki ngono, gawene gak sing jenengi mang jiwa, tetapi gawe roh rasa. Lah iki lak ngaji roh ikhlas tapi dirasakno ngono lho dulur. Dadake ana amal kok tidak ada nilai-nilai tujuannya kepada Allah, kok mung berhenti selain Allah, itu namanya gambar tanpa makna atau gambar yang tak bernya. Makanya ngaji saiki iku belajar belajar ikhlas iku ya apa sih? Kala kita ingin belajar ikhlas, bagaimana kita menjadi orang ikhlas? Bagaimana kita itu ikhlas pada waktu itu melepaskan yang namanya pengalaman uang, lepas dari riya, lepas dari ujub, dan lepas dari perasaan rumangsani nek dheweke iku mang ikhlas.
ngrumangsani nek dhewe iku mang dengan pemberiannya dia, dengan berjalannya dia itu muqarabah, dengan jalannya dia itu ket mulai oma sing diangen-angen iku mang katene ngaji, terus ndadekno iku mang ikhlas. Bagaimana caranya lepas dari sifat-sifat yang tadi itu, yaitu lepas dari riya, lepas dari ujub, lepas dari pujian-pujian dari orang lain. Sesungguhnya pujian-pujian itu adalah sebagian daripada api neraka. Bahwasanya kalau panjenengan ini melakukan suatu amal, maka melakukan suatu kebajikan, melakukan suatu kebaikan, kok dadake langsung dielem ambek wong liyan. Nah iki ngono jare Kanjeng Nabi, tampar pipi yang kanan, kalau kamu dipuji lagi tampar pipi yang kiri, sampai sak mono ya. Cek ya apa wonge cek muring-muring marang ngono ngilokno sampean wis gak dipuji maneh ngono lho. Nah, tapi iku ibarat itu lur ngono wong tamen tau wampok ngono. Maksudnya iku mang sampai disitulah Kanjeng Nabi memberikan contoh. Iki masih dalam pembelajaran atau tahap belajar, bukan nilai atau tujuannya ikhlas. Bagaimana caranya melepas dari sifat-sifat dari riya, ujub, dan lepas dari selain Allah. Terus niki wau al-hikam. Bismillahirrahmanirrahim. Idfin wujudaka fil ardil khumul. Apa sih karepe idfin iku? Idfin mendemo sira, sapa sira? Idfin mendemo sapa sira? Mendem wujudaka ing wujude sira, dipendem fi ardi humul ing dalam bumi ini penyamaran. Fama mongko utawi opoe nabata kang tukul opoma mimma saking barang kang la yudfan lan ora dipendem opoma iku la yatimu ora bisa sampurna opo nitajuhum iku buahe ma. Ini dikolaborasi ambek iki. Apa maksudnya iku? Al-a'malu suwarung qaimatun wa arwa'uha sirru wujudi ikhlas. Mengamalkan itu gambare jumenenge ruhnya, arwahnya amal itu wujude sirine ikhlas. Di antaranya kita itu agar bisa melakukan ikhlas, isok sing jenengi mendem jero. Jadi wujudnya kita itu harus dipendem, ditanam yang paling dalam, yang sampai tidak kelihat. Sing jenengi ditanam itu ono wujude, ono barange, terus dipendem, tapi gak ketok. Tapi iku tapi ono jerone. Paham ah? Sampeyan iku duwe sesuatu, sampeyan pendem, terus sampeyan uruki. Wong-wong iku mang gak ketok, sampeyan dhewe sing ke. Lah iki ngono sirine amal. Pun paham? Kena-kena nggih. Iku ngono jenenge sirine amal. Menanam diri, yang namanya menanam wujud itu menanam dari penyamaran. Wis mari iku ojo ngene, iku mang tak pendemno kene rek gak ketok barange, tapi sampean tengeri. Iki jenenge duduk penyamaran. Paham? Nah, nek wis mari dipendem iku mang pokoke sampean ketok ngerti nek nggone iku mang, bahkan sampean itu tidak tahu kalau iku mang pendemane sampean. Paham? Sampean kok melakukan suatu amal, melakukan suatu amal,
Terus mantan iku wau sampean tekek mbuh iku mang duit piro, mbuh iku mang sampean nyumbang opo ae iku mang sing dadekne iku mang kemaslahatan kanggo sumbangan dan sebagainya, mbuh amal jariah, mbuh iku mang amal sing kanggo mukorobah. Sampean iku wis angen-angen, terus gak ngerti, sampean biyen kok ikhlas. Ono wong kok njaluk sumbangan kubah, ngerti kubah? Sampean begitu sampean lewat mesti ketok iki kubahku. Secara otomatis atiku ngomong ngono, masukku ikhlas. Iku ngono. Padha karo gak iso mensirikan yang namanya amal. Itu pun yang dinamakan bukan belajar di idhfin itu tadi atau tidak mendem jeruk. Itu sama dengan gambar yang tak bernyawa. Ya apa sih gambar tak bernyawa itu? Seperti kita itu bahwa mayitun, seperti bangkai, tapi tidak bisa Sholli ala Muhammad. Menanam wujud dalam penyamaran di dalam bumi itu maksudnya aktivitas amal terus dijalankan. Tapi yang namanya pengakuan diri iku ngono nggon aku, iki biyen aku sing nyumbang, iki biyen aku sing kan kadang ngoten nggih. Apa maneh kadang-kadang ono wong nyumbang sesuatu iku mang tambah roh kok kabeh. Iki mang Pak Haji Sakri iku mang iki anu ning Sakri sing bangun masjid iki ngono. Dik-dik iku ngomongnya wah iki Haji Sakri iki balik ngono. Iku ngono tambah suwe tambah entek tambah amblas. Iku ngono padha karo amal. Gambar tidak bergerak iku mang coret-coretan tapi yang namanya muspro itu adalah abstrak. Ketok gambare tahu nyoret-nyoret ngene iki tapi tidak bisa terbaca. Bisa dibaca dengan pelukisnya sendiri. Kalau menggambar itu yang naturalis tapi nanti bisa menjadikan surrealistis. Kok mlebu nang kene paham kira-kira iki? Aktivitas amal itu tetap dilemparkan kepada zat Allah. Bahwa kita itu kalau melakukan sebuah amal itu karena Allah, karena wujudnya yang namanya kita ini amal dan perbuatan ini semua ini adalah kekuatannya Allah, bukan kekuatanmu. Ojo sampai aku iki mengakui yang namanya pengakuan diri ini loh yang tidak boleh atau sama dengan tidak ikhlas. Walaupun kelihatannya mata tampaknya dia jangan menjadi omongan begini. Lah apa sih aku amal iku ngono ya percaya Gusti Allah kok. Ini pun tidak boleh. Ini bukan yang namanya syirik, tetap diomongkan walaupun dia itu bilang bahwasanya saya ini amal ini adalah krona Allah. Iki ngono ya gak perlu diomong. Paham niki? Engko nek gak paham, nek gak paham langsung ngacung. Langsung telunjuk. Mboten paham kula. Soalnya ini ngajine iring pangiling yo interaktif. Iring pangiling iki kadang aku yo gak iso, kadang liyane iku mang oh ngeten Gus. Oh iya. Bisa juga seperti begitu. Karena di sini bukan ada kiai, bukan ini semuanya. Ini murid bukan. Amal kita ini ngamal yang namanya ngamal rasa. Jenenge ngamal rasa itu ngaji yang di dalamnya dalam lebet wonten ing lebat. Dadi goleki jerone jero. Iki sing ngertine siri insyaallah sing paham. Jadi soal hati ini harus selalu dimunculkan rasa iki mang tumindake saya ini sang suatu amal ini adalah sirine Allah, sirullah ya sirine ati kula niki ya dipendem jero-jero. Cuk sampai dikatakan wong karena sejatinya Allah itu adalah yang mengadakannya bukan kita ini. Gusti Allah ya sebagai penyelenggara kang sejati. Gusti Allah ini sebetulnya ini yang melakukan sing yang membisiki hati panjenengan ruh panjenengan kon niku amalole kon niku hambaku amal nang sepodo-podomu menjalankan segala sesuatu ini yang namanya amal ini karena Allah.
Shalli ala Muhammad. Sahih amalaka bil ikhlas. Sahih benerno sapa sira amalaka ing amal sira bi ikhlasi kelawan ikhlas. Amalmu itu amal sira iku sing teman-teman dan bersungguh-sungguh dengan yang melakukan sebuah amal. Carane apa bersungguh-sungguh iku? Tabari kelawan merasa bebas. Mari amal gak delok blas, bebas wis gak iku mang terus dadake wong ku mang begitu kudu amal. Iki kon takeki iku mang dhuwit ya. Iki men takeki klambi ya. Oh iya aku ikhlas. Dadake klambine iku mang kok ketok digawe wong. Terus diomongi wonge, "Kon wingi takeki klambi kok digawe." Enten nggih ngoten nggih. Iku ngono gak ikhlas wis. Mun ikhlas bae iku mang disuwek klambine bah dikuwak nang kali, bae iku mang digawe wong, bah iku mang dikekno sapa ae. Iku mari iki ngono sing jenenge GAI. Kita itu membebaskan diri dari sifat-sifat kemilikan lagi. Paham ya Mas Majid? Nah, itu yang namanya ikhlas. Kok ikhlas terus mari ngono kok ngono iku mang diomongno maneh berarti mboten ikhlas. Ikhlas iku merasakan bebas dan lebaran dari sifat-sifat kemilikan. Lebaran itu ya lebar tol, lepas, habis, bisa dikatakan habis. Inilah yang ngaji pertama sampai durasi niku kira-kira 12 menit niku iku ngono sing jenenge idfin utawa sing jenenge menanam wujud utawa mendem awak sira. Menanam wujud itu bukan tujuan buahnya ikhlas atau amal tadi, bukan itu belum mencapai yang ke dalamnya. Itu masih proses pembelajaran. Ibaratnya aku nek katene ikhlas iku mang tak totone awakku, tak curigane atiku, tak pendeme awakku iki mang, tak singkit nih, gampangane ngono, disingkitkan. Hati ini ditata dhisik, ditata dulu di dalamnya, ini dipendem dulu, ditanam dulu, dicurigai hati kita ini. Walaupun kita melakukan sebuah amal kebaikan, tapi dicurigai hati ini, harus dicurigai, didengkek hati ini gimana. Hatiku gak kelawan riya, gak kepingin dilem ambek wong gak kaji iko ngono. Wis gak ketok wong sapa-sapa kare nyumbang masjid ketok wong ya. Tantangan hati. Nek wis tau mendem jero iki mang, petuk wong iki mang wis gak dianggap sapa-sapa, iki dianggap iki termasuk klosete ngising. Paham ah? Diinjiki, mari terus mosok ditoleh maneh rek, mboten nggih. Kita ini pada waktu kita menyumbang di masjid ketemu mek wong iki mang, ini sebuah tantangan. Atine gak oleh ngomong iki wong ketok wong iki rek, aku tak bujuk nyumbang iku mang, wong iki mang cek ngomong nang gone liyane. Lah iki ngomong padha de. Iki ngono termasuk tidak bisa mendem atau menanam wujud. Ini adalah latihan, masih menanam, ini masih latihan atau sebuah metode, bukan sesuatu yang menjadi tujuan atau bukan hasil. Ojo salah kaprah, pendemen awak sira ing dalam bumi nggo cuklangan. Mari ngono aku tutupana ya. Mandam jret. Dulur, yang namanya mendem itu duduk mabuk loh, menanam diri, memanam wujud. Terus mari ngoten diuruki ngono terus mari ngono ngene jare ojo salah kaprah. Masyaallah Muhammad mboten ngoten nggih dulur nggih. Yang menanam dalam diri kita ini wujudnya kita tanam atau disamarkan. Ojo salah kaprah. Idfin itu salah satu proses awal, salah satunya atau tahap belajar. Yang namanya tahap belajar itu masih langkah pertama untuk menuju kepada ikhlas. Pertama wae dipendem,
menanam tubuh kita ing dalam bumi. Maksudnya menanam tubuh kita ke dalam bumi iku apa sih maksudnya? Moh dadi wong sing terkenal. Moh dadi wong sing terkenal. Gak gelem terkenal. Kok ana wong nyumbang, kok ana sebuah amal, mare ngono terus dikawonal cek dikepengin menjadikan figur publik. Menjadikan orang yang tenar. Tapi dengan tujuan maksud tertentu atau tendensi yang lain. Lah, tendensi yang lain ini biasanya itu apa? Biasanya ini adalah pengakuan diri, supaya dirinya diakui, makanya kepingin jadi orang terkenal. Awak kula kali sampean ini, kalau kita ini punya jasa, biarkan manusia atau yang lain-lainnya ini mereka ini merasakan jasa kita itu, tetapi mereka itu tidak tahu ini jasanya siapa. Paham? Ojo sampai terus mari ngoten diwale. Wis iku mang sesuatu dan sesuatu gawe monumen. Ngerti monumen? Ditulis nang ngene kuwi ditandatangani Suherman. Paham? Enten lah ngoten niku. Wis enten mboten kok enten terus. Nggih enten ah. Oh niki kathah ngoten pun muni enten. Ditulis jeneng CE menjadi orang terkenal iki mang gawenane si A atau Suherman. Paham ah? Ngono rek. Hakikate panjenengan ini yang namanya idzfun wujudaka fil ardil humul iku, jasa kita ini dengan melakukan segala sesuatu walaupun tidak mengeluarkan uang, pemikiran atau jasa itu biarkan semuanya menikmati, tapi hakikatnya panjenengan ini yang memberikan jasa ini orang lain, mereka harus tidak tahu iki ngono pale dadi ikhlas. Iso kira-kira ngono iku. Saged ta? Nyumbang duit 50.000 ngono ku mang ambek diketok-ketokno DPP titik ngono sawangane tapi ditudono. Oh gak kok gelem jewer ngene iki lho. Gak. Ngene wis pokoke ketok laweg atine baru dikek. Lah ning ngono ae kok ora gadal. Kelas.